suwen-suwen ya digasak cah nom-nom kuwi kok. Wis lila yen siramu lunga aku ra rekoso panganggung sliramu darbuti ketemu fuka linamu katralana
sedina ping 7 aku ora bakal mutusmu aku ora bakal ngondali aku wis lila yen ciramu lunga aku prakata kuwasa yen ciramu wini aku keteloro Oke, buat Risa Temanten.